Dan setelah pleteng iki guwaan to iki. Wah, dialang duwe lepak barang. Malor ngidul dicekeli. Kelone apa? Duwe dalang iso. Aja mlek kok andung kaos kaki ya kayak gini. Nggih mancal raine. Mesti. Dan selanjutnya setelah pleteng abang dan pleteng biru berangkat dengan sik up. Nek ndelok omongan sik up. Kok tak. Iya toh. Nek ndelok Mas Iko ngene kaya apa? Dan selanjutnya ya. Dan selanjutnya setelah pleteng abang dan pleteng biru berangkat. Aku kelingan iki. Piye? Ya iki lho mbiyen zaman pidato nyalokke wakil buat ra dadi ya gitu. Tegang. Aja ngomong bupati. Selanjutnya. Sek to. Setelah selanjutnya pleteng kuning dengan rendah hati tetap ingin ingin kembulu. Ingin meneruskan kendadapan tempat tinggalnya Andi Lumut. Nah. Maka marilah kita lanjutkan cerita pada malam hari ini. Ini betul. Dadak suwi-suwine kene iki yo ngopo lek. Jajal, sembak. Duduk. Loro. Pur. Depuri. Dewang ini. Berapa bang? Ini. Apa sekarang? Ini. Terus. Depuri loh. Bareng-bareng ngunggah-ngunggahi Andi Lumut ya yo jajal. Sara. Yo kleting ungu, kleting abang. Ya jajal. Dialog wong loro. Ning kene matur. Iki ning ndi ta, Bos? Kene lho. Sen terutus kono. Ayo yu, awake dhewe dina iki kudu iso ngunggah-ngunggahi Andi Lumut. Ayo yu. Ate Prono. Dina iki awake dhewe kudu iso ngunggah-ngunggahi Andi Lumut yuk. Iya, Di. Ayo. Hei. Ini. Wah, stop sih. Iki etok-etoke kali iso terutus rono ki. Sik to, lek ngono ki aja mbek pleteng ijo karo pleteng ungu. Lah terus. Yo eneng pleteng abang, pleteng kuninge sapa sing digelek-gelekan? Ki, Nduk. Ayo, Mia pleteng abang. Kleting ijo, kleting kuning, kleting abang ya kene. Nah. Ini. Nah, ngono komplit. Sik lek puri aja digawe pleteng kuning. Apa, Pak? Lho puri sing rada cerewet pleteng abang no. Pleteng kuninge iki rada halus iki. Sapa ki jenenge iki? Mia. Kamu metenge, Nduk? Bobot. Sing meteng sapa to? Kok tenge gedhi. Iki ki ya terah wong wedok ki beda-beda gawane kok iso. Awakmu dadi yuyu kangkang. Yuyu kangkang. Lah jajal ngomong dialog. Kleting kuning, kleting ijo, kleting abang. Rodok kenes. Endi kuwi? Wah, kene. Ya, wis kuwi rasa nggawa mic kok iso. Ndak ngomong, dialog. Yu, piye Di? Dina iki awake dhewe kudu iso ngunggah-unggah yuyu kangkang lho iya. Ayo. Sik. Ngunggah yuyu kangkang matane kok. Kowe Anu ketoke kowe iki ayu-ayu tapi kelainan. Lah kepala rapi-rap gendaan karo yuyu iku gendeng ya. Nduk, dirungokne to Nduk Cayu. Iki lakone Andi Lumut. Kok iso ngunggah-ngunggahi yuyu apa? Sing apik kowe iki ngunggah-ngunggahi kodhok bangkak. Ngene lho ceritane. Lek bodho ndek sing ngono iki sutradarane iki. Ngene, tak ngomong ngene. Ceritane ngene ya. Pleteng abang karo pleteng ijo ngomongan ngunggah-ngunggahi
Andande lumut. Terus awakmu pleteng kuning to? Yo aku tak melu yo. Nah. Kok Senin? Oh kowe ora usah melu. Kowe ning omah, tunggu omah ngono. Dadi dipenging terus iki sampean wong loro budal, iki nyusul. Aku ndak trimo aku arep budal dhewe. Nah, ngono. Awakmu ki disia-sia, Nduk. Sia-sia. Kok malah ngunggah-unggah yuyu kakang budul. Bocah. Ketok ayu yo kelainan iki. Bocah ki yo seneng ngerong gitu. Ayo Za, Malah dicupit kelekmu malah. Jaja kamu di sini, coba. Kowe aja guyu ae jane. Ndek gejala kentir apa piye jane. Mas Gede karo Mas Luduk sini. Mas Gede karo Mas Luduk sini. Sini. Sini loh Mas. Loh, dan harus tak amone berusaha untuk wayang itu dibahasa Indonesiakan. Ini bos, manut ini bos. Situ ke sini dulu. Ya kamu. Aku tak duduk di sini. Ya. Dan hei, kuwi panggo ngomong-ngomongan dhewe iki nyapa to bocah. Dadi Iwang karo Puri di depan sono, panggungnya sono. Nah, bar ngono sono keling. Awake dhewe ngene lho, ayo ndang ngunggah-unggahi andande lumut. Yo, terus iki nyusul tuk dicablek, plek. Plek langsung didilat ndase. Ayo wis, yo tuk. Metu kok kene Pur. Kayak kare Bang. Tuk. Ya ngaku. Ayo Bang. Dewe kudu iso ngunggah-unggahi andane lumut. Blocking panggung digawe to. Ngene iki nek mlaku, ayo yu gentak kepiye ngono. Awake dhewe dina iki lha ngono lho. Ora kok terus dempet. Lah jare kene mau kali. Oh, iki dene ngomah lho. Iki dene ngomah urung budal. Jan. Anu golek sinden tuwek sing puwe nak ditotone. Sinden nom-nom lah biandel kabeh kok. Balekne. Ngono. Ya. Ayo ora. Tuk. Gandengane ngono. Ayo yu, piye di dino iki awake dhewe kudu bisa ngunggah-unggahi andane lumut yo. Ayo yu, saiki yo. Ayo. Piye di? Ayo yu. Saiki ayo. Kowe iki jane kleting apa gangsingan? Masyaallah. Lah kok mubeng men. Yo kowe iki bloke ngene iki nek wis kok kene terus mandek. Ngene. Tontonnya kaya Mas Gede terus. Iki digerecek ngene. Rene, tonton. Delon to. Kok malah wiri. Contohnya Malah kaya Uber debt collector. Contohnya aja. Bocah nek nasabah mekar ya ngono kuwi. Sing bener piye? Delon. Nggih, delon. Mbak. Ayo yu. Jan. Dino iki ae. Kowe iki ning kono ae kok ngejek barang ya ngopo. Dina iki awake dhewe kudu ngunggah-unggahi andane lumut lho yu. Lah iya no. Kok lah yo no piye? Ya ayo bareng-bareng. Ya bareng-bareng lo sih, Mbok. Kula aja nganti kesuwen yo, Dik. Iya. Awake dhewe tinimbang kok sawangen kayak kok panggah omong-omongan dhewe iki. Kowe ganjingi yo. Wah dicontoni kok panggah omong-omongan. Nyontoni lho, Pur. Iki aku iki nyontoni sampean karo Iwang tak contoni. Kok sampe sampean guyang-guyu tak cipok mborok lho iki. Ngono, ngelem. Piye Mbak Yu? Ngene yo adikku kleting kuning. Kleting abang. Saksirku wong cangkemku dhewe mbok atur nyapa to? Kleting kuningnya kari. Ngene yo kleting keri. Kleting kuning. Kleting ijo piye Kang Mbok? Awake dhewe kudu ngunggah-unggahi andane lumut. Lah yo kendang lho iki wis wayah sore kok selak sore ngene ambles kok sik peteng lampune. Iki mengko yen keterak wengi njur kaline banjir ade ora ana tukang nambang susah. Ayo ayo ndang ande lumut ndang gage awake dhewe ngunggah-unggahi. Iya. Ayo di. Ngono lho. Ayo. Malah nyanyi dhewe. Ayo. Wis sing nggih cem-ceman bocah ngono. Tok. Dewe kudu bisa ngunggah-unggahi andane lumut lho yu. Ayo budal saiki. Ayo. Saya dadi delem. Wonge bagus banget kok andane lumut ki ngono. Wonge bagus banget, Di. Cocok lek karo awake dhewe yu. Ayo budal saiki yu. Ayo urung budal, peteng kuning teko. Timi. Mbak Yu, aku nderek. Nah. Tuh. Mbak Yu, aku nderek. Ora iso
Aku pengen melu. Arep melu nang ndi? Lah wong rupamu kaya ngono. Ora tau wadus. Ambumu ra enak. Tunggu mah. Apa ya kira andane lumut gelem karo kowe. Wis kowe tunggu omah wae. Ora usah melu awake dhewe. Aku tak melu, Mbak Yu. Ora bisa. Kowe ning omah wae. Wis tinggal ngene. Mana? Aku Tuk. Utara Sondo. Minta loro atiku yang disioso marang Mbak Yuku. Ayo coba. Mindah loro atiku nek disia-sia karo Mbak Yuku. Padahal aku pengen melu. Padahal opo? Ketoprak nggih padahal iki. Pripun, Pak? Ing kamangka. Oh, kamangka ya. Jan kali dawere metu. Ayo. Ing padahal. Kamangka. Ing Baleni ya, baleni. Yo. Ngene lho, Dok. Eh? Mindah boyo nelongso atiku yang ditinggal Mbak Yuku. Ing kamangka aku ya kepengin ngunggah-ngunggahi ande lumut. Ngono. Kok padahal. Ya ora apa-apa to. Ya ora apa-apa iki Yo. swasta ya. Mindah boyo nek aku disia-sia Mbak Yuku. Padahal aku Lah. Nah, yuk. Ing kamangka. Kamangka kuwi ketoke ayu kopoken iki. Kamangka. iya ya. Yo. Ing kamangka. Ing kamangka Nah. aku ya pengen ngunggah-ngunggahi Ande. ande lumut. Kepiye carane aku bakal nututi sampeyan. Kepiye carane aku bakal nututi sampeyan? Tuk. Yo, Rono. Ayo balik rene. Rene. Tuk. Dan selanjutnya Oh ya, ape. Awas. Kene dalangi. setelah pleting Ngadeg to, Bos, ngadeg to, dalangi ngadeg. Nah, setelah pleting abang dan ora ketok, ngadeg, Bos. Nah, Lah kok nek kono yo ketutupan iki to. betul rada mudun, Bos, rada mudun. Nah, dan setelah pleting Lah alah abang yo. lampune kurang maju. Kene lampune. Op. dan setelah pleting Iki abang guwaan to iki. Wah, dialang anduwe lepek barang. Kok? Ngalor ngidul dicekeli. Kelone apa? Dalan Anduwe dalang iso. Aja mlek kok anduk kaos kaki lho kayak ngene. nggih mancal raine mesti loh. Dan selanjutnya Wah, setelah pleting abang dan pleting buru berangkat dengan sik Up. Nek ndelok omongan sik Up. Kok dadak. piye to? Nek ndelok Mas Iko ini kaya apa? Dan selanjutnya piye? Dan selanjutnya Halo. setelah pleting abang dan pleting biru Ayo iki. Op. Aku kelingan iki. Piye? Ya iki lho mbiyen zaman pidato nyalokke wakil buat ora dadi ya ngene. Tegang. Aja ngomong bupati. Selanjutnya. Sek to. Setelah selanjutnya pleting kuning dengan rendah hati tetap ingin Ingin kembulu. Ingin meneruskan kendadapan Nah. kendadapan tempat tinggalnya andi-andi. Ande Lumut. Nah. Maka marilah kita lanjutkan cerita pada malam hari ini. Wah, asik. Dune betul Dadak suwi ini kene iki yo ngopo lek. Iya. Waduh Kang Bos. Cek Bos. Dadi apa? Ada di lumut. Beh lho. yuyuk kangkang kowe iki. Dadi yuyu kangkang kok andi lumut piye? Iki ning kali. Dadi yuyu Wis teko kangkang. pinggir kali. Aku ada di lumut. Nah. Kok kuwi totoke yuyu. Nah. Ngono. Cepat iki. Nah. Sik lebet pundi, Bos? Ya awakmu teko. Duh Kang Bo, kali ini kok banjir kepiye ayo? Duh, Kang. Munggah. Kali ini kok banjir kaya ngene. Aja panggah gandengan lho yo. Ekspresi dhewe-dhewe kok panggah. Rada rene, Nduk. Rada rene. Kali ini banjir iki jur kepiye? Kali banjir kaya ngene jur kepiye? Kepiye carane nyabrangi kali kaya ngene iki? Ing kamangka ora ana tukang tambang. Ing kamangka ning kene ora ana tukang tambang lho yo. Awak dhewe kudu golek cara iki, Di. Cara kaya apa?
Dan akhirnya kok awake dhewe golek cara sapa sing iso nyabrangne aku bakal tak opahi. Muni ngono, aku kok bar ngono terus nerangne. Muni ngono. Yo. Aku bakal buka sayembara di. Sapa wae sing iso nyabrangne awake dhewe engko bakal diopahi. Bakal tak opahi. Bakal tak opahi. Oh. Yen lanang tak dadekke garwaku. Yen lanang didadekne apa? Ora no, Mas. Mek diopahi wong iki arepe demen karo komedi ngejak tukaran. Yo, bakal tak opahi ngono ae. Yo. Bakal diopahi. Yo. Iya, yuk. Dan selanjutnya, setelah peting abang bicara akan diberi imbalan merumpus dari dalam. Apa kuwi sih? Yuyu Kangkang. Peh kok merumpus ki. Merumpus. Merumpus keluar. Jane iki betule yuyu mau gudikin lo meruntus. Keluar sosok. Sosok apa? Keluar dari dalam seekor yuyu Kangkang. Tok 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 tok. Lekutuk. Iki apa ta yo? Lekutuk. Kok, lekutuk. Lah muni kok kaya lakune bojomu. Kok. Sopo iki? Gak ketok yuyu belas. Lah ketok yuyu tenang kok. Ijane yuyu apa gendruwo? Yo. Ayo. Lekutuk. Sopo iki? Lah kuwi apa, Di? Lah yo kok ana kewan iso. Kewan kaya ngono ki apa ya? Takoni kowe sapa? Kowe sapa? Kowe sapa? Kula sak grup mosok lali. Hei, etak iki yuyu. Aku etok yuyu. Loh, ora ge tetoke tenane. Yuyu Kangkang. Nah, ngono. Kowe sapa cah ayu ae blekutuk. Aku klenteng abang, aku klenteng ijo. Arep neng ndi kowe? Arep ngunggah-ngunggahi ande-ande lumut. Ngunggah-ngunggahi ande-ande lumut ning. Ya wis kono kita ngunggah-ngunggahi. Ning dadapan. Klenteng abang karo klenteng Aku ijo. sabrangno yo. Aku sabrangno yo. Piye? Aku sabrangno. Aku mau nyabrang nih. Iya. Ning ngene opahe cah ayu. Apa kuwi? Apa kuwi Opahe pilus. Apa pilus? Pipimu sing alus. Blekutuk. Ya wis. Ya ora apa-apa di Sik ora to, kaleng. mek pasrahe piye to? Mbok liyane piye tok-tok apa yang ngono aja langsung gelem ngono. Gelem ora? Mbok liyane. Kowe lek guyu aku ambles seneng lho iki. Ambles seneng lho aku. Aja. Aku ambles. Aja disabrangno aku dhisik. Gelem ora? Liyane pilus apa? Piring. Lha apa kuwi piring? Pipimu sing miring. Jalukane pipi kabeh kok. Ya ora apa-apa ora kalong lho. Ya ora apa-apa. Ya angkre lah. Ora apa-apa ora kan. Ya, Tinggi ngadeg mulih ya. Nggih. Ora kabeh gundulmu ya. Piye? Gelem ora? Iya, gelem ora dadi ngopo. Gelem, Pak. Oh. Yen gelem. Numpak totok kowe. Siji-siji. Siji-siji no. Sopo sik? Sun sabrangke bocah ayu liwat kene klubyuk sing Sik bas sik. Cuyu kok mek ngono piye? Ora profesional iki. Gendong ngono ayo. wah jangkrik Sitok-sitok. Sun sabrangke. Ayo. Sun. Ayo ndang mencolot tori. Miring, nyeklake miring. Ngene lho tak warai. Iya to piye? Numpak ki ngene lho. jan iki ya. Angel, Mas. Yo. Ah. Kelanjingan. Kawo to iki. Golku mbok ini kitik kok. Ayo. Sun sabrangke bocah ayu liwat kene klubyuk sing sun sabrangke bocah ayu liwat kene klubyuk
lumayan cuyune iso cipokan. Iki kowe ya. Ya. Wah, wedi. Waduh. Ayo. Kondang ngarep. Iki pipine rada gendut tak ngetuk gadul. Sun sabran. Oke. Sun sam. Jakrek lho kok gitane. Kok mbok cengkinge mah kaya nggawa anak kucing. Sun sabrangke bocah ayu liwat kene klumyuk sun sabrangke bocah ayu liwat kene klumyuk wis kowe kelek ciumanku guyang-guyu kowe blek kutuk. Setelah itu setelah peleting abang dan peleting biru diseberangkan oleh Yuyu Kangkang, selanjutnya disusul peleting kuning dan peleting ganyong untuk menyabrang ke tepi sungai. Yo, tok, ayo peleting. Ayo peleting ganyong. Nyebrang ayo. Piye to, Nduk? Ayo nyebrang. Rene. Piye? Wong wis tak kandhani to kali niki banjir. Lah, iki ra iso nyabrang. Lah kowe iki to sarepe nyabrang sing nyabrangke sapa coba? blek Lah kutuk. iya sapa ya? Blek kutuk. Duh, Lah kok elek bojone kancil iki. lah dalah iki kewan apa coba? Iki apa ya Yu ya? Kok modele kaya ingone-ingone Bu Mariatun. Kayak luwak ya Yu. Aku Yuyu Kangkang. Jaran. Yuyu kok jaran ndasmu iki. Kaget iki lho. Yuyu. Nduk ayo ndang nyabrang. Iya, Iki nek Yu. yuyu sakmene gedene ki engko digawa mulih. Terus dibakar. Ora dingge siput. Cuya sama Aku ini. sabrang. Aku sabrang ya cuyu. Moh. Loh, Elek-elek kaya ngono mbok nyabrang le. kowe aja nyawang aku rupane lho. Nek sing penting lak kowe iso nyabrangke aku njur tak opahi. Gelem ora? Gelem. Sabrangno ya. Ya. Ben aku iso ngunggahke dadi dulurmu. Sabrang ya cahayu ya. Ya, ayo. Kene. Kene sik ya, Nduk. Oh iya. Tak Mbak Yuse, engko nenek apa-apane sampean ben ra rugi. Iya Yu. Nyapa ta? Wedok kowe. Lah aku ya wedok tunggale adikku kleting kuning. Iya. Ayo aku gak sabrano to Yuyu. Wedok iki. Aku wedok. Lah kok mak ganjel. Mak grenjel lho. Kaya enek manuke. Aku kena usus buntu Yuyu. Kok ususe keting klawer kok. Kena usus buntu rong tak operasi. Ususe ning. Sabrang ne bocah ayu liwat kene klumyuk. Aku wis kok kene, Nduk. Ya. Terus ceritanya, Yen sik toh. Pada akhirnya peleting kuning juga mau minta diseberangkan tapi tidak diperbolehkan. Nah, Tidak. Sopo? Yuyu Kangkang tidak mau. Tapi tapi peleting kuning punya sodolanan disabetlah. Sungai itu menjadi asap sambat-sambatlah. Cuyu Kangkang. Cuyu Kangkang. wis aku mau ngeterne yen kowe. Amburae nak Aku sabrangno. Aku sabrangno Yu Moh. Yu. Wis kowe rupamu elek amburae nak telek tok kowe ketoke. Aku tunggale Gak. Pak Yuku mau Moh aku lho. moh enggak. Wis kowe nyabrang dhewe, kowe golek tambangan ngendi kowe? Lek kowe ra gelem nyabrangne, Nek kowe ra gelem nyabrangne aku, Ya apa? Tampan. iki apa? Kuwi kulit. Pusaka. pusaka. Iki pusaka. Iya. Jenenge sodolanan. Iki jenenge sadolanan. Iki iso ngadung. Iki iso ngadum. Ngadung ya apa? Napa? Ngene. Ini ngadeg. Ngadeg. Ayo. Ngececeng ngono lah. Nek kowe Ngececeng. ngadung laro ngececeng ngono. Iki iso Aku mau ngececeng. nyabrang ning kowe kliting kuning. Yen mau. Yen Yen mo moh
Terus muni tak sabar Tampan ono iki. Piye? Tampan ono iki. Ayo serius. Yen ora Yen kowe ora gelem tampan ana iki. tok. Iki mek ngene tok. Ayo. Lah kok malah mbok uncal ning ngene Lato-lato. ndok. Aku ndak sengaja lho, Mas. Iki anu Pak, Tenan grupmu iki. iki kudu dicalakan tenan Pak. Sesuk nah ya Pak ya. Tapi apik iki ketoprak apik. Iki diteruskan besok disempurnakan. Ya iki apik. Iki mek pendadaran. Toplake jenenge Eko Budaya ta iki. Ya. Lho kok ligo kene nyanyi. Ayo, Iwang karo Puri dulu. Ya mau permintaan dari Loro Mas Fikri. kok, makane kowe mau tak jak ngadeg sik ngono lho. Wis totokno ae iki digadah jajan ki engko. Jajan apa kuwi anu kok TM kuwi. Apa kuwi? Tas minggat. Kowe ngono aja mbok rubah lho ya. Nganti engko mulih kok Blitar aja mbok rusaki gambaranmu. Bojoku aja kangen rupaku ngene iki. Iki mau permintaan Mas. Nggih. Permintaannya lamunan dari kemanten nggih. Apik iki? Lungi Tengah Asmara dadi siji karo lamunan. Ya. Iki dipilih jajal. Lungi Tengah Asmara ya, Dok. Radialus. Iki pundutane Nduk. ya Mas Yogi, Lungi Tengah Asmara tembang lawas ning sik penak. Monggo. Dados sik Mas. Ya. Sik sepira nadane Mas? Ya diaturake Mas. Nene. Seprene nggonku nganteni janji prasetya ning ati. Hop. Matur sembah nuwun. Hebat, terima kasih. Ya. Pundutan terus ya Mas. Nggih, dawuh. Dadi siji ki ya pundutan dari tuan rumah. Bu Mariatun, Mas Yogi. Sing nembangke Anip. Ayo. Anip jumeneng. Ya, sepotane Mas, pinten Mas? Iya. Ya. Eto bela wong lakan kowe ngomongan. Niki blonjo napa Mbak Yu padhe pindang. Pas sampeyan ampun kuciwa kula rada anyaran ditinggal lunga. Awan-awan lunga blonjo ning pasar Kliwon. Prawan randha kangge kusing penting tanggo. Ning Semarang Mas tuku kenang apa anteng-anteng jasumalang ya pengen jane Nip, tibake daerah kene iki sing kenal awakmu akeh Nip. Oke Pak. Iki Mbak Lurah Kaserman mau ya nakokne awakmu. Awakmu tas PKL ning kono to, Jare? Cek KKN, Pak. Oh, KKN. Lho semester piro, Nduk? 7. Oh ya, berarti sampai lulus ya. Nggih. Amin. Jurusan apa tuh Nduk kuliah? Fakultas apa? Hukum. Ya. Apa? Wis rasa mau gawe-gawe. Iki mau pundutane saka Mas Yogi tuan rumah. Nggih. Ya kene. Dadi siji. Siji. Oh, dadi kumpul wong loro. Klet. Sing nembang kudu Klet Anip. iki dadi siji iki berarti lagu iki ya klet ya tumpuk. Iya. Coba Dok Nip. Dadi siji. Enak ya Pak Yud ya? Enten. Dadi siji Pak Ayo Yud. ja, sepiro, Dok? Pak Yud, Ada. dadi siji. Nene nona. Tuku. Itu ya, Bos. Pakai musik ya, Dik. Dadi siji, duduk rakyat. Mas Yudi, duduk kuwi Mas Yudi. Dadi siji. Ya, rep-repane piye, Nip? Wah, Mas Yogi niki Anip dereng Dereng saged. dereng Menika belajari. dipun- Nah, Anak lagu lagi. diganti aneh dadi sirung iso diganti dadi telu. Dah, permintaan lagune neh, yani dadi siji lamunan, Nip. Nah, Nggih. Lamunan ya? Nggih. Lamunan bisa. lamunan. Nanti maju kan ini lamunan. Ya lamunan. Sepiro nadane, Mas? Ini Ini. Pindha samudra
ring sliramu sayang. Oh, ya monggo, dados ki Mas. Ya. Iya, terus kae Mas. Ya arep njajal aku. Kaget tau. Mia Aprilia. Ya, Mia Aprilia. Ben gandeng karo Mas Titik tembange duet napa Mas karo jenengan Mas? Wah, niki akeh niki duete niki. Wow. Kula nderek mawon. Sebutane napa pun? Panjenengan seperti. Saya mau tamasya keliling-liling kota. Saya panggilkan beca, kereta berkuda. Beca, tolong bawa saya. Beca, tolong bawa saya. Asik. Lah duet apa no? Manut Mi, adik. to karo Mas Titik mi. Pakai anu ya, Dik. Apa? Bagaikan kita itu mempelai yang tidak mempunyai jiwa selintutan ya. Betul. Kejujuran yang harus ditanamkan. Kejujuran yang harus ditanamkan. Atau kita manten-mantenan aja. Coba. Atau kita jangan sampai cinta itu terpisahkan. Iya. Atau jangan sampai kita kawin kontrak, Dik. Iya. Atau jangan sampai kita gandrung. Iya. Nanti terus. Atau jangan sampai kita gundul pasti. Iki yo angel rawak golek lagu. Ya sampai nak ta, Mas. Coba CTT-ne sepinten Mas, CTT Mas. Ya. Coba. Mas Kandang. Tresno iki tutu watelana kabeh mau Gusti pareng kesempatan. Yo. Kamu jajan coba. Mengadem hatiku. Bagaimana dirinya? Ben aku ramayu dan tanggung jawabmu itu palsu. Yo. Saya hebat. Kembali ning gene Ririn ama Rangel. Iya. Angel. Mintok tak kandani melakumu Angkisin-kisini mbok ya aja kita ono kandang wae enak-enak ora mintok melakumu boleh kita mengikuti modernisasi tapi jangan meninggalkan tradisi. Kayak ngene iki lak tradisi. Mentok-mentok ngono iki. Nggih no, ngoten. Kowe umpama duwe spot apa anu? Nggih ngedekne penyanyi ngono tok-tok apa Nurin? Rin, masukan. Dek Ririn apa Dek Ririn? Kula. Umpamane. Coba. Gundul-gundul pacul. Nah aja gundul to, Aja Dik. gundul. Engko malah Kene Dek nek lek bakal gundul-gundul pacul engko tak pacul tenan. Lah napa? Jajal aja gundul. Liyane larase anu pelok kuwi. Jajal. Nah, ngono deloki. Si kucing yo kena. Lho. Mau Ngene ku. bengi. Lah ngene ku. Umpamane piye ya? Dek mau bengi terus montang-manting Gendalu. tanpa turu hatiku tansah isikan amarga ilang bubar semanggi mutiara deteke lancar kuning Jreng tung jreng. Jane nek ngerti lah. Iki lho, Pas.
Jane nek ngerti lagu ki asal usule kok ngendi kok. Si kucing iki kok ngendi? Lho, kuwi Mbak Narto Sabdo. Oh, iki asline kolaborasi karo Mbak Surip. Lho, kok iso iki lho? Piye tembangmu piye? Dek mau bengi terus montang mandir tanpa turu atiku tansah krisikan. Terus Amarga eling beberes sumanding mutiara dedeke lencer kuning. tak gembel kemana-mana, tak gembel kemana-mana, enak to, gede to, amarem to, asik gembel Ora kok tak gendong. kepiye to, kaya iki mau mintok, mintok tak kandhani mung lakumu. Angisin-ngisini Mbok yo aja ngetok. Mbok yo aja ngetok Ana kandhang wae enak-enak ngora ora nyambut gawe mentok mentok mong lakumu mega-mega gawe guyu tak gembel kemana-mana, tak gembel kemana-mana, enak to, gede to, ireng to, marem to, asli kuwi. Sitrake tambahno. Pengen ye. Ranjelin dua penemu to Jel. Nah, Pak, kula wonten, Pak. Apa jajal. Onjel. Oh, nggih, spot penyanyi munggah. Ngeten. Nggih no, ayo. Di anu nggih, Pak, di rungokne nggih. Iya. Ngrungokne kucuk jadi. Kan mau yo ngrungokke to, Dik. Waktuku kecil aku nggak tahu yang mungil-mungil. Ku sentil-sentil nggak taunya pensil, nggak taunya. Niku Pak, jos. Nadane ngene lho. Waktuku kecil. Oh, ngoten. Lah nadane sakmono, Oh jajal. ya. Waktuku Nek lek pegel-pegel nang. Pensil nak selentik. Yo jajal. Oh, Thomas. Waktuku kecil. Waktuku kecil. Ayo. Waktuku kecil aku nggak tahu yang mungil-mungil. Ku sentil-sentil, ku kira pentil, nggak taunya pensil. Waktuku tolol, aku nggak tahu yang nongol-nongol. Ku senggol-senggol, ku kira pentol, nggak taunya pistol. Tembak, jor. Kirang sitok. Apa? Centil wis, pentol wis. Waktuku imut. Ayo. Aku nggak tahu yang Jerabut-jerabut. ku Ku sikut-sikut. sikut-sikut. Ku renggut-renggut gak taunya janggut loh. Ternyata, Janggut. oh ya janggut. Ayo kono. Lestari. Iki. Nggih. Lestari nek. Apik lho cacahmu ki apik, suwi apik. Noto. Ya, sepuro Mas, nadane Mas. Ya. Apa to kok kuwi iki lho? Lah, mana Bos? Posisine ya saya Oh, suwung kayak kita yo. Nek ketake kan ngasing jerabut-jerabut. Suwung kayak Ayo. Lestari, Dok. Coba, Dok. Ya. Sang Dewi katon nglam-lami hamba barak wangi semi. Oh. Wah, jan. Matur sembah nuwun, terima kasih. Mas Didik, Mas Uko. Dawuh. Niki pun sawetawis dangu kene gegojekan, geguyunan. Mbok bilih wonten kalepatan nyuwun agung isih samudra pangkang sapa. Nggih, Mas. Napa sing kedah panjenengan aturke kagem Bu Mariatun? Namung titip piweling dumateng Mas Yogi lan Mbak Laili. Biarpun banyak cobaan, biarpun banyak godaan, dan biarpun banyak masalah, jangan dihadapi dengan hati yang hati yang keras. Terus harus membawa hati yang lebih lembut. Amin. Sebuah masalah tidak dihadapi dengan hati yang kasar,
tapi dihadapi dengan hati yang sabar. Terima kasih. Mas Gunung. Kula mung ndongane bos muga-muga teman-teman karun dari teman-teman sakinah mawaddah warahmah. Amin. Bu Mariatun muga-muga sehat selalu akeh rezekine. Amin. Muga-muga sing ditangkap selamat, sing nangkap selamat, sing delok selamat, sing didol selamat, tonggo-tonggo selamat, sedaya pinangan selamat berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Insyaallah kapan-kapan pagi lagi Mas. Terima kasih ayo Ampun, Dok. Tali. Terus ke lagu Dok. Tanggal 24 tetap di Bandung. Oke. Makasih. Yuk.